Hati seseorang harus ada satu keinginan untuk tidak bertemu syahwatud dunia, tapi bertemu Allah. Ini mboten mudah loh, Pak. Sebab kasirum minal basyar, kebanyakan hati manusia condongnya terhadap bagaimana caranya dunia saya sukses. Khawatir saya belum sempat tobat sudah mah ini. Apalagi kita yang sudah berumur di atas 40, Pak. Kalau kinten jenengan sing kang rawuh rata-rata di atas 40. Kadang-kadang itu, Pak, ya, saya itu nggak bisa berpikir. Ada yang makalah, yang berani bermakalah bahwasanya jangan sekali-kali kamu belajar ilmu tauhid, ilmu hakikat jikalau syariatmu belum cukup. Ini sering kita dengarkan. Kita tidak terasa makalah itu jatuh di dalam surah Al-Ibrahim ayat 3 tadi. Wa yasudduna an sabilillah. Kita enggak terasa dengan makalah itu terhukum sebagai hukum yang menghalang-halangi seseorang itu mau mendekat dan bertemu Allah. Subhanallah. Sehingga ulama-ulama yang memang ada kompeten hatinya makrifat pada Allah, ilmu tauhid, sondok wedi, Pak. Dan ini sejarah yang tidak bisa kita tutup-tutupi. Saat dulu-dulu para alim ulama yang memang paham dengan hal itu ketakutan, Pak, sehingga melontarkan satu alasan takut fitnah. Ya Allah, sekarang sudah tidak zamannya ulama takut, sudah tidak zamannya. Kasihan umat ini. Inilah maksud Allah mengapa memberikan satu sabdanya di dalam surat Al-Anbiya 107, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rasulullah diturunkan ke bumi karena penduduk bumi hatinya dalam keadaan tidak baik-baik saja. Hatinya pada saat itu umat itu menyembah selain Allah, memuja dan beriman pada selain Allah. Dan tidak ada ubahnya seperti zaman sekarang. Uang dituhankan, jabatan dituhankan, apapun selain Allah dituhankan. Makanya mengapa di dalam thoriqoh itu ada pelajaran nafi itsbat. Nafikanlah isinya la ilaha dan itsbatkanlah illallah. Untuk melaksanakan hal itu tidak berani untuk menjelaskan terhadap kita sebagai umat pada saat itu secara gamblang. Akhirnya kita hanya berzikir bil lisan au bil qalbi, hanya mengucap ismuddat. Lalu disinilah persoalannya. Bapak Ibu hadirin, rahmat iku illa rahmat itu adalah menjadikan hati seseorang yang asalnya gampang gelisah, gampang ngamuan, gampang bludrek, gampang hasud, gampang riak, gampang takabur. Akhirnya didatangkanlah Rasulullah dengan membawa bilhuda wa dinil haq. Ini akan berubah keadaan hati kita. Endingnya kemana? Wal yaumal akhirah. Untuk bisa masuk ruhaniyah ini ke alam akhirat setelah meninggalkan alam dunia. Bukan mati itu loh, Pak, bukan ya. Bukan mati secara syar'i. Yakfur bitaghut, ruhaniyah tinggalkan alam dunia, wa yu'min billah, lan hati bertemu Allah di alam akhirat. Itulah fungsi definisi daripada kholwat ada di situ. Terus kapan lagi kalau tidak kita lakukan mulai saat ini? Nunggu repot selesai? Ra mari-mari, Pak. Nunggu kita kaya dulu? Telea. Justru semakin kaya semakin jauh pada Allah. Mayoritas kekasih Allah itu, Pak, ya, yang dikehendaki oleh karena gara-gara mewahnya dunia menjadikan hatinya terkontaminasi, pasti Allah hancurkan itu. Pasti duniawiyahnya di Allah hancurkan. Istilah sak bangkrut bangkrute, sak melarat melarate. Dan ini hukum sunatullah. Terus ada pertanyaan, berarti kalau kita masuk di dunia tauhid berarti kita semakin melarat ya? Belum tentu. Dunianya secara fisik belum tentu. Semua itu sesuai dengan hitungan Allah. Jikalau dunia sampean itu menutupi hati sampean sehingga hati kita tertutup dengan syahwat itu, hitungan Allah pasti dihancurkan. Tapi jikalau tidak akan mudah hati itu terkontaminasi dengan syahwat, syahwat dunia gak mungkin dihabiskan, malah Gusti Allah tambahkan. Karena apa? Limaslahatillah, limaslahati ummatillah, kanggo maslahat umat. Contoh seperti ini, butuh apa? Butuh septic tank, butuh apa? Kamar mandi, butuh apa? Aula-aula. Aku yakin dengan cara Allah nanti akan Allah sendiri yang membikinkan. Inilah maksudnya limaslahati ummatillah. Dunia itu untuk maslahah, untuk manfaatnya terhadap umat yang memang dijadikan sebagai tempat taklimat tauhid. Yes, kita lihat aja nanti. Lewat siapa Allah? Melewatkan siapa? Itu semua cara Allah sendiri. Ingat, wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuhu. Udah. Kita belajar untuk menikmati apa adanya. Apa yang di depan kita, ya kita nikmati itu. Nggak perlu di depanku ada kopi, di sana ada teh, aku mencari teh. Nggak perlu. Apa yang ada di depan, yaitulah yang harus kita nikmati. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, kuncinya bisa masuk ke alam akhirat, kuncinya ruhaniyah ini tinggalkan alam dunia bisa masuk ke alam akhirat, sesuai dengan ayat tadi, wa dzakarallaha katsiron. Kembali lagi pada bab dzikir. Dzikir harus diperbanyak, sebab dengan itulah maka syahwat di dalam hati yang menutupi ini akan Allah bersihkan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullah. Kita sudah sampai ke bab 4 di dalam kitab At-Tariqus Sirri Al-Ma'rifati, jalan rahasia untuk lekas makrifat dateng Gusti Allah. Iku al-qalbu. Ai hadza iku al qalbu ati al a'ma kang wuta. Berarti kita bahas hati yang buta. Wa'lam ngertiya sira ya akhihu saudaraku, annallaha ing sak temene Gusti Allah iku yukallifu ora mung nitipake sapa Allah al ainal jasmaniyati ing mripat ati allati kang tusama kang den arani apa ainul jasmaniyah, diarani ainan ing mripat basyariyatan kang bangsa manungsa faqot. Bal yukalifu, ketahuilah wahai saudaraku bahwasanya Allah tidak hanya meletakkan mata jasmaniyah yang disebut sebagai ainul basir, ainul basariyah saja, akan tetapi bal yukallifu balik ndeleh nitipake sapa Allah al ainar ruhaniyata ing meripat kang bangsa ruhaniyah, yaiku allati tusamma kang den arani ainan ing mripat basirotan kang bangsa ati. Dan juga Allah meletakkan mata rohaniyah ini terhadap kita yang disebut ainul basiroh. Kita nggak bahas ainul basariyah, mata jasmani, tapi fasol ini, bab ini bahas mata hati, matanya ruh. Ibu bapak sebagai perpaduan mawon, nek jasad niki meripati wuto, yang terjadi kita gelap. Terlepas ada cahaya atau tidak, tetap keadaan terasa gelap. Berarti gak ono manfaat cahaya itu. Boten enten manfaatnya. Bagi kita yang mata jasmaniah kita buta. Kalau nggak percaya, nanti kita ada di kamar sendiri, kita terpejamlah atau kita tutupi dengan sesuatu, nyalakan lampu itu, tetap kita nggak akan pernah bisa melihat apa yang di depan kita. Untuk membedakan mana yang benar al-haq, mana yang tidak benar batil, tidak bisa. Umpomo dituki ular mainan ambek ular sungguhan, ya ora ngerti. Ditemok sing ndi iki? Jenengan bedakno mana garwa sampean asli, mana garangan, tetep mboten saged. Ngertos garangan sampean? Nggih ta. Bon, kita lanjut. Fa'ainul jasmaniyatu mongko utawi meripat kang bangsa jasmani iku innama hiya anging pestine utawi ainul jasmaniyah iku lisuhudi au ru'yatis suratil makhluqat, krana arahe kanggo nyekseni atau nyawang wujude makhluk. Niki meripat dohir, meripat jasad, sehingga kita bisa membedakan mana cagak atau mana lantai. Pokoknya meripat dohir kanggo bersaksi melihat perkara yang disebut makhluk. Tapi wal ainu ruhaniyatu lan utawi meripat kang bangsa ruhaniyah iku tujuannya lisuhudi au ru'yati suratillahi au wujudillahi. Meripat ati iki ruhaniyah ini yang disebut di atas ainul basiroh, tujuannya lisuhudi wujudillah. Krana arahe kanggo nyekseni sejatine Gusti. Makanya kita waktu dididik di dalam hukum syariat tentang syahadat ini kalau, Pak, ya dah, tentang syahadat kan unine kan ngeten. Kan ngeten. Asyhadu alla ilaha illallah. Saya bersaksi. Tapi enggak dijelasno di sarengat. Hanya dijelaskan saya bersaksi sesungguhnya tidak ada Tuhan yang wajib disembah kecuali ngeten, Pak. Mestine asyhadu iki kedudukane adalah inni wajjahtu, wajah roh sampean kali kula kudu nyekseni, kudu bersaksi ilallah, hanya pada, tapi ngelewati niki dulu, la ilaha. La ilaha ini wajib sampai hilangkan. Kalau jenengan tidak bisa menafikan, menghilangkan isinya la ilaha, nggak akan pernah ketemu illallah. Allahnya nggak bisa. Oke, Pak, kita pasang lagi. Oke. Mengapa ini harus ditampilkan? Karena sampean kali kula niki gegawan jasmani. Maksud syahadat ini meripat ati ojo ndelok jasmani niki, yaiku makhluk. Aja. Makanya artinya kan tidak ada Tuhan. Artinya kan gitu. Makhluk itu duduk Tuhan. Makanya ketika kita baca hukumnya haram, kita tidak langsung menyampaikan ilallah. Misalnya asyhadu alla ilaha, mboten asal. Dalam hukum syariat dikatakan syirik. Harus nyampe di sini. Artinya mripat dohir sampean kali kula sawangen makhluk, saksekno makhluk, meripat batin sampean iki saksekno wujude Gusti. Sing wujude Gusti Allah iku ning njaba, ning jero, ning makhluk kene. Paham nggih? Mana diterangkan seperti itu, Pak? Mengapa tidak diterangkan? Karena ulama yang membidangi hal ini, Pak, ketika saat muncul sedikit ditonyok langsung. Dzalika dzalalah, sampai dikatakan sesat. Subhanallah. Makanya di dalam surah Ibrahim ayat 3, tiga hal yang mereka lakukan. Apa? Yastahibbunal hayatad dunya. Umat ini diarahkan, didorong untuk bercinta pada selain Allah. Termasuk ngegung-ngegungno karomah. Supaya umat ini berbondong-bondong cari karomah. Makanya di dalam hukum didikan di am, ukurannya wong dikatakan sukses itu nek dunianya sukses, apalagi bisa bantu ini, bantu itu. Padahal semuanya isi makhluk. Mumet koyok kitiran bahas makhluk. Kapan majune ruhania umat Islam ini? Mohon maaf, Pak, baru kali ini aku ngomong. Ngomongnya gini. Sampai tahu orang-orang yang di luar Islam sampai modern isok nyiptakno nuklir, isok membikin pesawat modern, sementara umat Islam lari di tempat. Iku sumbernya teko Quran. Mengkilah nek umpami coro Al-Quranul Qadim sudah saya gelar, tak tulis, Anda akan tahu. Umat Islam, aku ngeritik tapi bangun loh nih ya. Lari di tempat, gue geran tok. Kancane wis mlayu tutuk. Waduh, dheweke gegeran rame bab masalah hukum. Bab khilaf. Gara-gara nyun sewu lho. Ana sing seneng nyun sewu tahlil ambek enggak wis gawe geran. Ana sing seneng kunut ambek enggak wis gawe geran. Khilaf-khilaf inilah yang menjadikan kita tidak akan maju-maju. Tak mentalak-mentalak no, Pak, ya. Seluruh apa ilmu kecanggihan tentang apapun itu ngelompok, ngerti ngelompok? Apa ngelompok itu ya? Kumpul sumbernya di dalam Al-Qur'anul Qadim. Makanya ada kitab yang namanya Kauniyah. Ini kitab sebelum Indonesia ada. Itu sudah ada. Siapa yang memahami kitab ini, dia akan bisa untuk menciptakan nuklir. Saya punya, tapi urusan orang lain bisa baca pondak, tak jamin gak iso maca. Lah tulisannya kayak cacing ya, Pak. Cacing ono bunder-bunder terus segitiga, apa karepe? Iku kauniyah. Sama dengan Al-Quran ya gitu. Asal muasal wahyu datang, apa sudah ada harokatnya? Belum. Sandangane alif patah a, mboten enten. Contoh alif ngadeg tok ngene iki. Apa ya iku? Sandangane apa? Macane ya apa? Akhirnya adalah penyempurnaan Quran Utsmani dan lain sebagainya itu di situ. Sekarang sampean kali kula karya tok. Tiba enaknya saja. Zaman dulu, makanya Rasulullah Iqra kan ngoten. Surat wahyu pertama adalah Iqra, itu perintah, bacalah, artinya makna nono ngadeg iki apa? Miturut Kil Kanjeng Nabi, gurune Kanjeng Nabi yaiku malaikat Jibril. Duduno, mat ngadeg ngene iki anggetmu iki cagak ngono ah. Duduk sebutan alif. Alif iki piye kok ujug-ujug metu alif? Terus isoke membawa pengertian ya apa alif iki? Wis jenengan kali kula saiki kari penake. Ada pembaruan lagi cara belajar zaman sampean kali kula mboten kados sakniki, arek sakniki. Mesti diejah alif fathah a, alif kasro i, alif doma u, a i u. Saiki mboten nate kasroh, mboten nate fathah a, mboten, langsung a i u. Lho, masane beda, Pak. Lebih cepat. Tapi arek saiki dikongkon ngejah mboten saged. Mboten saged. Senduk kok iso maca a i u ya apa? Asal muasal mboten saged, Pak. Sami jenengan kali kula mboten paham sebelum terjadinya sandangan itu belum, mboten saged. Makanya Iqra, belajarlah. Sami kita juga begitu. Hati kita keadaan buta. Bagaimana caranya tidak buta? Belajar. Belajar. Akhirnya ta'alimat tauhid harus kita pelajari. Nek wis iku dipelajarkan, mendapatkan namanya nurut tauhid, cahayanya tauhid, yaitu faham. Langkah berikutnya adalah khalwat atau menjalankan bagaimana syahwat dunia yang ada di dalam hati itu Allah bersihkan sampai pada batas waktu yang tidak bisa ditentukan. Dah, ikuti protap-protap itu. Lanjut, Bapak. Jadi yang lebih fokus pada malam hari ini kita bahas fungsi daripada matanya ruhaniyah adalah untuk Allah, yaitu sesuatu yang samar miturut kalangan kita yang Al-Quran mengatakan laisa kamislihi. Itu jangan kau lihat dengan ainul basiroh, lihatlah dengan ainul basariyah, mohon maaf, tapi lihatlah dengan ainul basiroh tadi. Allah meletakkan ainul basiroh dalam diri kita, coro jawane iku rasa imanul haq, iman yang benar. Rasulullah katakan ihsan, sehingga ketika jenengan iki beribadah apapun ada golongan dua, hati seakan-akan sudah melihat wujudnya Allah. Yang kedua, fa illam takun taroh, kita tergolong hati selalu merasa dilayani, dilihat, digerakni dening Gusti Allah. Kita posisi masih di golongan dua, Pak, karena muraqabah. Ini makom jenengan makom muraqabah. Kalau sudah menyaksikan Allah prosesi ini sampai dimasukkan Allah makom muraqabah. Nanti masuk makom fana. Lanjut makom makrifat. Prosesnya gimana? Ngeten. Kalau hati sudah ditunungno tentang asyhadu ke ilallah pada hakikatnya, seperti yang kuterangkan di atas tadi ya, di depan tadi, maka wajib hukumi hati jenengan kali kula selalu merasakan kehadiran Allah, yaitu hidup. Tandane ning pundi? Gerak sampean dalam sholat, berdiri, rukuk, sujud, duduk, hati sampean harus di wilayah rasa merasakan kehadiran Allah yang menggerakkan jenengan. Nek hati sampean masuk di wilayah itu dalam sholat, tak jamin gak mudah nafsu bisa masuk di dalam jagatnya hati. Sampean gak usah do hitung-hitungan. Nanti hitungan rokaat gak lupa tah. Ngono. Nah, wis gak usah dihitung-hitungan gitu. Ada yang gini. Ada yang mengatakan jangan sekali-kali kamu ya belajar apalagi praktek ilmu hakikat, gendeng kamu. Terus sampean ngomong, kira-kira kalau sudah praktek di makom muraqabah itu kita kalau gak gendeng, sampean gak usah hitung-hitungan ngono. Gusti Allah luwih paham. Gak usah sampean kali kula duwe rasa khawatir. Sejak kapan jenengan kali kula khawatir nang Allah? Padahal setiap saat dan waktu Allah melayani kita. Contoh, napas ini gak ditokno lan dilebokno Allah, ora iso metu dhewe. Mata sampean berkedip iki lho, nek gak dikedipno Allah ya enggak akan pernah bisa. Sebab sudah jelas Allah katakan bahwasanya Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Semua apa yang muncul dan timbul dalam diri manusia itu sumber gerak sangka Gusti. Kanjeng Nabi sudah Memberikan statement hadis sahihnya la haula wala quwata illa billah. Kurang percaya bagaimana kita? Kula niki notok, Pak. Wis mboten kula tutupi. Rasulullah dulu seperti ini. Tapi memang resikone walau karihal musyrikun. Dalam ayat, walaupun Rasulullah dicaci orang sak dunia, tetap itu disampaikan. Dibenci oleh orang satu dunia, tetap beliau sampai Rasulullah sampai diancam, Pak. Mungkin jenengan kalau membuka kisah, hikayah, sejarah Rasulullah, wah, luar biasa. Sampai diturunkan ayat hijrah dari Mekah ke Madinah karena di dalam kafir kota Mekah ya, kafir Quraisy. Tokoh-tokohnya merencanakan mau menyembelih Rasul. Coba ngen-ngeno. Awak dhewe sik kae dipethotoki wonge nangis. Cemeng. Ngombe kopi po. Kita yang lebih umum mendengarkan kisah sejarah khalifah, terutama Sayyidina Ali, walaupun dipenggal pun beliau itu kasihkan. Tapi kita tidak tahu toh kisah dari Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, mana dibuka? Semua diracun, Pak. Diracun. Kalau sampai nggak percaya, nanti kalau dibuka Al-Quranul Qadimnya diracun. Sing lebih spektakuler, tragis, Sayyidina Ali. Bahkan putrane ditebas sekalian. Terjadi Al-Khalat. Terjadi di Indonesia siapa? Syekh Siti Jenar. Mereka yang gak suka ajaran Syekh Siti Jenar mesti mengatakan dzalika dzalalah, itu sesat, dengan cara ak ingsun Allah. Lah, ngono ta niku? Lah, sing ngkei pendapat iku gak ngerti nafi itsbat, bagaimana bisa dikatakan benar? Saya katakan, Pak, ajaran sangkan paraning dumadi iki nang Pulau Jawa toh. Terus intinya adalah manunggaling kawula. Nek gak paham takono, ngoten lho. Ojo kesusu langsung nyalahke. Takok. Dan ini murni sumber dari Al-Quran. Oleh karena pada saat itu orang Jawa nggak isok maca Quran, poro waline Gusti Allah itu mentauhidkan terhadap orang Jawa lewat bahasa Jawa, akhirnya terkenal dengan ajaran kejawen. Bisa. Padahal itu ilmu sejati, ilmu tauhid, itu murni ilmu tauhid. Kalau jenengan kurang percaya, buka bagaimana maksud daripada surat Al-Anbiya 25 yang disampaikan Rasul tentang ana la ilaha illa ana. Bagaimana kedudukan surat Toha ayat 14 ya juga mengatakan ana. Kalau, Pak, ini saya mengada-ngada. Kalau, Pak, Rasulullah dulu tidak menyampaikan tentang ketauhidan ana, gak mungkin akan muncul ayat itu. Logikane goten. Berhubung hati kita kedahuluan, ketutupan ambek perkara batil, yaitu syahwat, akhirnya yaitu tadi. Duh, nek ngrasakno ini ngelu. Tapi gak kata rasakno, sing penting jalan ke depan terus, apapun itu yang terjadi. Dari sing pojokan waduh kono ngaji ngedep kitab kok nyekel rokok. Aku gak ngurus. Ra urus. Memang nek cara adab tata krama cara syariat, Pak, ya gak oleh, Pak. Ngrutuhno korek ae pulpen ngeten mboten angsal kok. Apa maneh rokok? Makanya tak ngaji bebas sampean. Ngopi gak apa-apa. Udah, kita lanjut. Wahatani ainani utawi mata loro fil insani ing dalem menungso tarotan ing dalem umume iku tak mauta watarotan la tak malan ora wuta. Kedua mata manusia itu di dalam masa di mana andai kata buta atau tidak buta, wa kullu dzalik iku yaksilu liwujudil hajiba au adamihi, utawi mengkono-mengkono uta atau ndak, wa kullu dzalika lan utai saben-saben uta utawa ndak iku yaksilu terjadi liwujudil hajibi krana wujude perkara kang ngalang-alangi au adamihi utawa ora anane kang ngalang-alangi. Kedua mata manusia itu ada kalanya buta, ada kalanya yang tidak buta. Dan setiap kedua mata itu olehnya buta dan tidak buta itu karena adanya perkara yang menutupi atau tidak adanya perkara yang menutupi. Butone ati iku tergantung ono sing nutupi atau tidak, gitu loh ringkese. Kalau ada yang menutupi berarti ada penghalang, sehingga antara mata dengan sesuatu yang di depan kita tidak akan tampak. Yang tampak itu penghalang. Sekarang kita lari kepada hati. Berhubung dalam hati kita ada syahwatud dunya sebagai penghalang, maka wujud sejatinya Allah nggak akan tampak bagi kita. Justru yang tampak itu syahwatud. Makanya jangan heran kalau kita itu bersukaria terus ingin sukses, sukses, sukses. Sing dunyane wis apa keturunan satu, iso dua, iso tiga, sampak pitung turunan gak entek. Pak, nyun sewu Pak, tutnok sak pundi mawon gak ono puase, nggak ada puasnya kita, nggak ada selesainya. Justru itu menjadikan hati kita lalai semakin jauh pada Allah, hatta zurtumul maqabir, sampai mati pun. Niki Quran loh ya. Allah katakan alhaqumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Biarkan hati kita bermegah-megah dengan syahwat, itu yang menjadikan hati lalai pada Allah. Hal ini terjadi sampai kematian. Kalau tidak ada revolusi, tidak ada perubahan dalam diri kita, jagakan siapa kita? Apa jagakan? Mengharap pada siapa? Ayo coba. Ini kita proses. Allah tidak akan membersihkan hati seorang kaum jikalau kaum itu tidak ada etikat untuk membersihkan sendiri. Artinya apa, Pak? Biar Allah yang membersihkan, caranya jenengan iki ikuti Rasulullah. Fattabi'uni yuhibbukumullah. Harus kita ikuti. Teladani Kanjeng Nabi kan sudah jelas, sering dibuat dalil waktu mulutan ngeten iki. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsiran. Endi dibuka tauhide? Kebanyakan ora. Sebab nek wis buka tauhid iku gak ana guyon. Berhubung ngajine seneng guyon, umume menungso iku nek ngaji ana dagelane ngono sawenang wis. Sok diundang meneh. Ya wis, karena tidak menjelaskan tauhid, kemurnian. Sampai kapan Indonesia seperti ini? Jenengan ajak kemana hati umat ini? Kepada Allah kah? Atau selain Allah? Terserah panjenengan. Nek aku, umpama kula ya, mending tak tinggal turu. Mending tak tinggal turu. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Lah terus yang ketika saat jatuhnya kita itu ada penghalang, terus piye carane menghilangkan penghalang? Kembali lagi, udah khalwatlah, sistemnya dzikir sirrul asrar, jalankan terus. Pasti akan Allah bersihkan. Fasabbihuhu bukratan wa asila. Pasti Allah bersihkan. Gak usah ragu, gak usah takut. Jenengan kalih kula. Sikat khalwat terus diparani genderuwo ngene, wis melayu nang keleke sing wedok. Ndungsel-ndungsel. Sikait ning kono Allah masukkan di dunia kasab, wis. Wis, gak usah takut. Sampean harus yakin sedaya makhluk iku sing lakoni Gusti. Wa man sadda basirahu bisyai'in ghariqa fi dzulmatin. Wa manan utahe sapane iku sadda kekaling-kalingan terhalang sapa man basarahu ing atine man bisyai'in kelawan sesuatu, maksudnya syahwatu dunya iku ya ghariqa mongko dadi sapa man fi dzulumati ing dalem peteng kegelapan. Ghariqa mongko dadi apa? Dadi gelap, oh dadi apa-apa atine man dadi iku fil dzulmatin, fil dzulmati ing dalam kegelapan. Barang siapa yang hatinya terhalang oleh sesuatu, maka inilah yang kusebut sebagai hati yang gelap. Wa ing kana lan senajan ana sapa man iku hunaka ing dalem kene panggonan apa nurun cahaya satiun kang mencorong. Walaupun didatangkan cahaya, wong namanya hati yang buta, maka di situ kita akan gelap. Bon, nek moto dohir, nek wis kadung merem gak kena dibuka alias buta, diwenehi cahaya sing terang ya apa tetep peteng. Ada tiga seseorang dimasukkan dalam gedong, Pak. Pertama adalah orang buta, kedua adalah orang bisu, ketiga adalah orang yang tidak punya kaki cuma satu. Gedongnya itu, Pak, lampunya merkuri, wate itu tidak hanya 220, 240, bawenter. Sound system ini horeg. Orang tiga, wah namanya keramike marmer, Pak. Orang tiga disuruh masuk. Pertama orang yang telinganya budek, jawabnya apa? Kok sepi? Lah ngoten nggih. Padahal sound systemnya horeg, Pak, dam dam. Karena budek ya apa maneh. Yang kedua, orang yang matanya buta mesti bilang, kok peteng ya? Lah, Bapak Ibu, perasaan dia tidak ada cahaya. Yang pertama perasaan dia nggak ada suara. Itu yang terakhir iki, Pak. Mohon maaf ya. Lah wong keramik marmer alus sing ngono mlakune kok ya jendat, jentit. Jarene Kok gak roto dalane? Bapak Ibu, ketiga orang ini salah tapi ra rumongso salah. Kita ini, Pak, sudah jelas setiap saat dan waktu yang melayani kita dalam hal apapun itu Allah. Tapi kok ning dodo ngomong aku. Contoh kecil mawon malam hari ini. Yang melayani kita, yang menjadi guru sejati kita adalah Allah. Mengapa jenengan kok yo ada punya iman sing murui, sing bimbing sampai mukhlason? Apa mukhlason gak makhluk? Iso apa? Kurang cetho tah? Tak bukakno di dalam surah Az-Zumar kalau nggak salah ya. Dawuhe Allah ngeten. Innaka sak temene sira Muhammad. Langsung Kanjeng Nabi lho niki. Iku la tahdi ora bakal bisa aweh petunjuk liman maring wong ahbabta, sekalipun orang yang kau cintai. Orang dekat. Apa mana orang jauh. Terus siapa ya Allah yang bisa memberikan petunjuk? Walakinallaha yahdi may yasha. Akan tetapi yang bisa memberikan petunjuk hanyalah Allah terhadap hamba yang dikehen. Berarti status Kanjeng Nabi Muhammad sebagai makhluk. Saya juga begitu. Artinya dalam ayat itu, jangan pernah punya iman di dada jenengan sing murui jenengan iku mukhlason. Jodoh iya napa? Andaikan di dalam diri saya tidak ada Allah, bisakah lesanku jeplak? Nggak bisa toh? Oleh gara-gara kita merasa yang mulang itulah Pak, akhirnya hati ini semakin jauh pada Allah, yang pada akhirnya njaluk peweh teko sampean. Peweh apa? Terlepas urusan dunia materi, harus urusan dunia yang non materi. Apa? Pujaan. Akhirnya saya gila dengan pujaan masyarakat. Iki gak bener. Dan ini wajib diberantas di tengah umat manusia. Dan ini masih sering terjadi di kalangan umat Islam. Bukan perkaranya kita menghormat terhadap sesama itu salah. Enggak. Sepanjang itu secara jasmania saja. Yang muncul dari akhlak istimaiyah hablum minan nas, rapopo memang bidayahe ngoten. Memang tarbiyah kita di syariat ngoten. Santri yo harus taat menyang guru. Tapi ruhaniah kita harus jatuhnya hanya pada Allah. Ngoten lho dulur. Saya tidak melarang jenengan iki mengkultuskan seorang figur, bahkan seakan-akan menuhankan karena kealimannya, karena kekaromannya, monggo, tapi sebatas jasmani. Ruhaniahmu hanya kau peruntukkan pada Allah. Sudah jelas alhamdu utawi sekabehe puja lan puji iku lillahi mung kagungane Gusti. Wis kurang cetha ya apa? Nggak berani Pak. Para kiai sesepuh dulu sampak jelasno kaya ngeten mboten wantun. Karena apa? Dipecicili ambek golongan khawarij. Bila perlu dihanguskan. Hah? Itulah yang terjadi pada masa-masa dulu. Kalau sekarang sudah keterbukaan publik, bebas berpendapat, bebas menyampaikan kritik, sing penting membangun. Boleh mengkritik, tapi harus membangun. Jangan mengkritik merusak, jangan. Sama saya tadi mengatakan supaya Anda-anda semuanya umat manusia naik tingkat, ngoten loh. Ojo hanya berdomisili, lari di tempat, kapan nyampe? Masa kita diem ketika kita mutus sholat kita, hati selalu ingat selain Allah, masa diem? Ya jangan gitu tah. Harus ada upaya mencari celah. Apa ilatnya? Apa sebabnya ini? Ini hanya bisa ditemukan golongan orang-orang yang hatinya sudah bertauhid. Baru ada revolusi iman, revolusi laku, revolusi ibadah. Sehingga ibadah gak mung jungkar jungkir aja. Wa'lam lan ngerti ya sira anna khaila ing sak temene anil qalbi apa sai iku saiun, annal khaila anna khaila ing sak temene perkara kang ngalang-alangi apa ainil qalbi, perkara kang ngalang-alangi mripate ati apa saiun siji-wiji, ghairuhu kang sak ghairu wujudillahi maksude yaiku tegese perkara sakliyane wujude Allah. Ketahuilah bahwasannya penutup penghalang matanya hati yang disebut syai', yaitu perkara sakliyane Gusti Allah, syahwatud dunya iku, wa lan utawi khail iku asyahwatu fil qalbi, yaiku syahwatud dunya yang timbul di dalam hati jenengan. Nggih niki penghalangi hati, Pak. Kok umpama rupa ngeten iki gampang sepidol. Syahwatud dunya iku samar. Syahwat iku adalah kesenangan adunya kang bangsa sakliyane Gusti. Contoh, ning jero dadaku ana seneng nang nggone wong wedok sebab ayune. Seneng nang anak, seneng nang nggone apa? Nyuwun sewu, sandang pangan papan mewahnya dunia. Senenge ati kok suamar toh, Pak? Suamar, orang lain nggak tahu. Tapi jangan diharap Allah nggak ngerti. Kalau hati kita itu bersukaria dengan hal itu. Kok umpama rupa fisik, Pak? Nggih gak sedeng, Pak. Iku rupa sing samar, di dalam samar akan memfisik, fisiknya diterima jasmani. Angen-angen kepingin duweni mobil, gambar mobil belang, gambar pabrik belang, apa mawon belang ning ati. Loh, itulah penghalangnya hati kita. Itu penghalangnya hati kita. Dan itulah yang menjadikan hati kita dalam kondisi yang tidak baik-baik saja. Sehingga Allah dawuh, qala dawuh sapa Allah fi surat Yusuf, di dalam surat Yusuf ayat 53, wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la amratum bisu illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Ini ayat ada dua maksud. Artinya ada dua faedah. Faedah pertama, wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la amratum bisu. Kita nggak akan bebas, Pak, dari kepentingan nafsu. Sing nafsu itu ngajak lalai hati sampai datang Allah dengan cara hati dibeki ambek syahwatut dunia. Melihat dari ayat ini, siapapun kita tidak akan pernah terbebaskan dari Bisikan hawa nafsu. Walaupun perkara yang kita anggap baik, ah, contoh sholat. Dikira nafsu gak masuk di situ, masuk, Pak. Nafsu itu ridho, iblis itu ridho jenengan sholat, ridho pol. Kita dulu waktu di am ya, disyariatkan iblis itu ngejak maksiat tok lah, ngoten nggih. Nek taat dudu iblis lah, ngoten. Wis, saiki ana samare iblis ya. Iblis iku iso mlebu ning sumsum, ning getih lan sak piturute. Sewamar. Jenengan salat iki tandane kedorong nafsu. Nek kedorong lho ya. Sing ana kepentingane nafsu. Satu. Awak dhewe salat pengen didelok wong. Iki sih kasar, Pak, nek menurut kula sik kasar. Menurut kula kasar nih. Ono sing halus maneh. Ada yang halus lagi. Apa? Aku sholat, atiku arep-arep pewehi Gusti Allah rupa makhluk sing disebut pahala lan surga. Tandane, Pak, ati sampean kali kula waktu sholat iki gak iso inni wajjahtu wajhiya, mboten saged. Tawajuh menghadap asyhadu ke ilallah mboten saged. Akhirnya gambar-gambar donya sing metu. Blang blang blang. Lah iya, enak salat kok ya ati eling bojo. Bojo mang gaekno wedang kurang legi. Hah, sondok pahit disemburno nang ngene raine sing wedok terus. Wong wedok salat nala wong so, ya Allah, garwaku kok cik mentolone Kang Mas. Ning ati ambek nangis. Lah ngoten nggih. Apa? Iku tetanda nafsu iblis mlebu pisan. Jalan satu-satunya jenengan terbebaskan dari itu, ayo diteruske ayate. Illa ma rahima rabbi, kecuali ada nafsu yang Allah rahmati. Nafsu di sini jiwa. Jiwa yang dimaksud di sini adalah ruh. Disebut jiwa karena masih kotor, tapi sudah mendengarkan seruan Allah lewat Rasulnya, yaitu tentang dinu tauhid. Lah ketika jiwa ini melaksanakan apa petunjuk di dalam ilmu tauhid untuk mendekat dan bertemu Allah, alias menafikan semua gambar-gambar makhluk di dalam hati, dibersihkan untuk selanjutnya yang ada dalam hati adalah Allah, maka disitulah disebut ruh. Karena disebut ruh iku fitrah. Kalau disebut jiwa masih terkontaminasi dengan syahwatut dunia. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, disebut jiwa yang damai, irji'i, kembalilah kau lekas, ila rabbiki, maring pangeranmu. Loh, mengapa harus diperintah? Karena posisi jiwa kita ninggalkan Allah, kesansang sama syahwatut, ikut syahwatut dunia, ikut nafsu. Ibaratnya, nyuwun sewu, mengapa jenengan kok tinggalkan garwa sampean sing sah? Karena sampean katut bojone wong sing gak sah. Bisa laksana. Makane campur sarine ndang baliyo sri. Masih lagu iku ya jiplakane teko Quran, Pak. Walaupun itu campur sari Jawa. Nah, menurut kami loh ya, menurut kami mengkajinya di situ. Illama kejaba jiwa rohima kang ngerohmati sapa Rabbi pangeran ingsun. Sebab inna rabbi ghafurur rahim, jenengan masih ada kesempatan waktu umur. Pasti akan Allah ampuni. Jenengan sadar selama ini kita itu menuhankan yang bukan Tuhan, sadar, akhirnya kita beralih kepada Tuhan yang sebenarnya. إلهكم إله واحد. Yang Tuhan itu tidak jauh dari jenengan. Selalu bersama jenengan. Jenengan sampai tidur ditidurkan, bangun dibangunkan, apapun dilayani. Paling setia. Oleh sebab itu, jalinlah cinta terhadapnya. Caranya piye? Berzikir terus. Caranya menumbuhkan cinta pada Allah yang sebenarnya, dikir terus dilakukan. وما دام lan selagi langgeng apa القلب ati سالكا سالكا ing mlaku طريق الشهوة, mlaku dalane di atas jalan nafsu ya, فهو mongko utawi من iku في ظلمة تامة. Barang siapa kalau hatinya terus menerus langgeng ya tah, berjalan di atas jalan nafsu, maka selama itu hati disebut hati yang gelap gulita. Contoh sholat mawon, kalau ada kepentingan nafsu gak mungkin hati sampai itu gak ono gambar sakliyane Allah, gak mungkin. Mesti gambar sakliyane Allah bermunculan. Ini persoalan nih, Pak, yang harus kita urai di dalam diri kita masing-masing. عن إله عن آلهة عن الإله الواحد saking Tuhan kang tunggal. Maksudnya gelap, kita itu tidak tahu mana wujudnya Allah. إله واحد, Tuhan kang esa. Kanjeng Nabi dawuh, "Janganlah kau puja dan puji aku, sembahlah dan pujilah siapa yang kusembah dan siapa yang harus kau puja." Siapa? Yaitu إلهكم إله واحد, yaitu Tuhan yang maha. Iku Al-Kahfi ayat 110. Rasulullah memberikan keterangan lewat wahyu sangka Gusti Allah tentang siapa Allah itu, dijawab إلهكم إله واحد, yaitu Tuhan kamu sekalian, Tuhan yang maha esa. Yo hidup mau Pak Esa wis ah, jelas ya. قال dawuh يقول hale dawuh sapa Allah Gusti Allah في سورة البقرة. Ayat berapa? 257. Rupane ayat الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Nah, ini ada dua kelompok. Kelompok pertama orang yang syahadatnya sampai pada Allah. Kelompok kedua orang yang syahadatnya mandek terhadap لا إله. الله utawi Gusti Allah iku ولي. Iku nek wis dadi imammu, kok dadekno imam Allah iku. Yang ada di dalam hatimu hanyalah aku Allah. Iki disebut orang yang beriman. Yaiku الذين آمنوا ya يخرجهم من الظلمات إلى النور. Allah akan membersihkan syahwat-syahwat yang menggelapkan hati ini, akhirnya menjadi hati yang terang benderang. Sebab apa? Sebab jenengan menuhankan yang sesungguhnya Tuhan. Yang kedua, والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت. Justru mereka yang syahadatnya nyampe لا إله, mandek ati iki bersaksi beriman kepada makhluk dari segala aspek apapun. Kalau seperti ini. Bagaimana? Yukhrijunahum minan nur ila dzulumat. Inilah yang akan menjadi gelapnya hati kita karena makhluk-makhluk yang banyak dalam hati kita. Setelah itu bagaimana nasib mereka? Ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Dia menetap di dalam neraka selama lamanya. Artinya apa? Hati sampean kalih kula dalam keadaan gelap, baik di dunia maupun di akhir. Wis. Ayo diresapi ayat koyok ngene iki. Waladina utawi wong akeh fi qulubihim kang ana ing dalem atine aladina apa ghulfun, perkara kang nutupi, iku auliyauhum utawi pira-pira penolonge mereka, yaiku syayatinu, setan. Yukhrijunahum, sing setan iku bakal ngetokake sira kabeh minan nuri saking cahaya ila dzulumat menuju perkara kang peteng. Ya, iki mau maksudnya tadi, hati kita akan dalam keadaan gelap. Kullu hadza utawi sekabehane ayat di atas mang, maqalah walladina fi qulubihim kuwi iku mabniun den bangun ala ghururin ing atase keagungan wakibriyain lan wakibriyail qalbi lan gumedine ati albasari kang bangsa menungso. Nggih, nyun sewu, wong nek wis dijatuhno mewah segala-galanya dalam hati, sing mesti terjadi takabur. Wekku, wekku. Lha iku wis takabur. Bukan takabur sing kula maksud niku sombong nang embong pengkerak, pengkerik, bukan iku, Pak. Ati ono rasa merasa memiliki apa yang kita dapatkan itu takabur. Contoh saya, ilmu apa yang sudah Allah letakkan pada diri saya, terus diri saya mengakui muncul iman rasa yen aku sing ngalim, ini berarti saya takabur. Padahal orang lain nggak tahu loh ya. Inilah yang akan menghalangi hati saya pada Allah. Ghurur termasuk teng mriku kula seneng, Pak, digungno wong. Masya Allah. Mlaku ku ndawelu. Mlaku ku wis tak toto. Sampean cek ngarani aku robot. Bukan persoalan sikapan dohir itu salah, ndak. Saya tadi mengkaji hati, sikapan hati kita loh, Pak, yang merasa kita makhluk itu yang memiliki hak Allah. Ilmu itu hak Allah. Kok ya tak rampas? Berarti saya ini secara terang-terangan sing saya nggak kerasa aku telah menuhankan diriku dan Anda saya suruh menyembah. Apa bedane ambek Cak Fir'aun? Hah? Apa bedane? Fir'aun ngomong, "Ana rabbukumul a'la." Aku itu Tuhanmu sing dhuwur, sing maha mulia. Punya segala-galanya. Kekuasaan oke. Anakmu tak jaluk, tak hukum, tak pateni. Loh, karena aku pangeran. Loh, ngono ae. Allah ya Karim. Pasti Allah di dalam setiap kaum menurunkan rasulnya untuk melawan. Pasti itu, Pak. Zamane Fir'aun sinten? Nabi sinten? Nabi Musa ya. Nabi Musa. Sejarah rasul itu tidak bisa dilepaskan dari perilaku yang selalu beliau istiqomahkan. Apa? Khalwat, uzlah, selalu, Pak, niki. Semua rasul itu tidak lepas dari khalwat atau uzlah, semuanya. Karena Dengan jalan khalwat atau uzlah itulah akan membersihkan jiwanya dari kotoran-kotoran yang disebut syahwat itu. Makanya dalam kejawen itu disebut tazkiyatun nafsi, bebersih jiwa lewat meditasi. Untuk pemurnian jiwa menuju kesadaran penuh bahwasanya segala-galanya itu milik Allah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati iku lillahi rabbil alamin. Ayat ini kalau kita artikan di dalam syariat, lillah untuk Allah. Tapi kalau saya terjemahkan dari tauhid, iku lillah milik Allah. Kita nggak punya hak sama sekali. Nggak punya hak. Pun. Wa'lam lan oleh sebab itu ngerti ya akhi, wahai saudaraku, anna ama ainil qalbi sak temene wutone mripate ati anillahi saking Allah iku asyaddu luwih banget apane khotron bahayane tinimbang min ama saking wutone ainil badan, wutone jasad, meripat jasad, anil makhlukoti saking gak isok nontok wujude makhluk. Lebih bahaya butanya mata hati daripada butanya mata jasmani iki, Pak. Tadi saya katakan butone mata jasmani paling tidak umur kita berapa sih? 70 tahun lah ya. Misalnya 70. Ya 70 ini. Tapi hati bagaimana? Selamanya. Al-Isra 72 sudah jelas Allah katakan man kana fi hadzi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adhallu sabila wa adhallu sabila. Sing sapa wong tatkala ning donya mripat atine wuta nang Gusti Allah, mongko ning akhirat pun juga begitu. Wala ala wusula hadal kitab yu'inu alal aqla fi khali muskilatani. Kurang patek cetha mataku, Pak. Sik, kula ene lampu, tulisannya cilik-cilik, harokate gak cetha, ya kudu nganggo alat pembantu lah, ngoten. Nah lah niki cetha pun. Wala'alla usula hadzal kitab, semoga dengan datangnya kitab ini iku yu'ainu alal aqalli fi khali maskalatin amma ainil qalbi anillah, setidaknya bisa membantu untuk menyembuhkan hati yang buta kepada Allah. Fanas'alullaha dan kami mengharap kepada Allah ayuftaha uyuna kulubina sarian, lekas-lekas jenengan kalih kula meripat ati yang buta lekas dibuka dening Allah Subhanahu wa taala. Wal khulasatu utawi ringkesan anna sababa amma basara basori qalbi huwa, sesungguhnya proses sababiyah hati yang buta diantaranya adalah innahu bisababil qalbi awir ruhi taro wa tashhadu wa tuhibbul ladzatil hayati dunya. Innahu sak temene ati kang wutoh iku bisababil qalbi kelawan sebabe ati awir ruhi utawa roh yang dimaksud ati iku taro nyawang utawa watashhadu yang dan bersaksi watuhibbu lan nyenengi apa-apa ati ladzatil hayati dunya ing kesenangan dunya, yang kesenangan dunya allati taj'aluha kang dadekake ha ing allati apa asyahwatu. Nafsu syahwat mang sira kaan ing dadi apa tutup utawa jebakan litaqyidir ruhi fi dzulmati, krana arahe mbelenggu roh sampean kali kula mang ing dalem kegelapan. Fasiru mongko dadi apa alqalbu ati ku ghafilan dadi ati ingkang lali lalai anillahi saking Allah. Pak, sebab pertama hati kita gelap adalah karena hati bercinta kasih terhadap syahwatut, yang syahwatut dunia dijadikan nafsu sebagai jebakan sehingga hati atau ruh kita selalu melalaikan Allah Subhanahu wa taala. Qala dawuh sapa Allah fi suratil Takatsur ing dalam surat At-Takatsur. Alhaakumut Takatsur. Surat Al-Insyiqaq, hatta zurtumul maqabir, ketika hati kita bermegah-megahan dengan syahwatud dunia, itu yang menjadikan hati kita lalai dan hati itu sampailah pada akhir hayat. Wis, pertama alasane kronologi mengapa hati kita butang. Yang kedua, inna hadat tafakhura, sak temene ikilah hati kang bermegah-megahan bila zati hadihil hayati dunya, kelawan kesenangan keenakan kehidupan dunia. Jenengan wis mencari kesenangan dunia, sudah jenengan dapatkan, gak cukup, kita bermegah-megahan dengan itu. Bagaimana selanjutnya? Huwa iku utawi hadza iku alladzi yuritsu kang dadekake apa alladzi alqalbal ing ati, ndadesake al-ghaflata kang dadi ati ingkang lali anillah, wa yakhsulu lan dadi dalika ing mengkono-mengkono ati dadi ati ilal maut sampai mati. Ya sudah, jenengan kali kula selekasnya harus mengambil sikap, sebab umur kita masih tersisa, kita manfaatkan untuk bertobat. Tadzakar ingatlah, faidza kanat tatkalani ono opo ainul jasad mripate jasad iku a'ma uta ya fakhudha mongko golek sira ha ing ndi, fakhudha ila tabibil uyun, fakhudha fakhud mongko ndolek sira ha ing tombone ila tabibil uyub maring dokter spesial. Mripate dohir pingin waras, sampean golek dokter spesial, engko ana alat kanggo ndelok iki katarak apa klebon pikulan, ngoten ya. Dadi engko ditontok. Jadi ada sebuah alat untuk mendeteksi lensa kita itu ada gangguan apa, kok nggak bisa. Katarak tah atau hal-hal benda asing itu nanti terdeteksi, Pak. Tapi lebih susah mana, wa in kanat ainul qalbi iku a'ma, nek utone ati, mripate ati iki digolekno nang ndi? Fakhudha mongko ndolek sira ha ing tombone endi, muallimil akhirah, guru akhirat. Guru akhirat iku ya guru sing khusus didik tentang ilmu tauhid dan membaiat jenengan, terus mengarahkan jenengan laku kholwat. Wis, iki nek didelok koyok-koyok makhluk ya. Koyok-koyok guru tauhid, guru akhirat itu mah, tapi aslinipun ati sampean kudu yakin, meyakini yang sejatine guru sak temene guru akhirat itu adalah Allah Subhanahu taala. Tiap saat nggih sampean nggih. Selalu diketing. Perkara jenengan beol atau buang air besar kecil, Allah di situ dilayani sampai. Coba kalau Allah nggak ngelayani, dindek po air kencing sampean, sakit mboten? Wong gadar kentut dipinak Gusti Allah gak metu, ngene ae wis puyeng-puyeng ya. Nang ya Allah. Ngono nek wis iso ngentut, alhamdulillah. Kebanyakan iku ning lesan. Tapi hati sampean kali kula ora ngerti ning kuno sing layani urip ning awake. Niki lho persoalan kita, karena di dalam hati kita penuh dengan penyakit hati tadi. Wis. Berarti tempatnya masing-masing. Dokter ada dokter mata dohir, ada dokter mata batin. Memang kayaknya seperti manusia guru akhirat iki, tapi sesungguhnya itu hanyalah Allah. Makanya tadi saya katakan, jangankan kita, langsung aja Rasul. Quran ini sudah ada. Bukan kamu sesungguhnya Muhammad yang bisa memberikan petunjuk, tapi aku Allah. Saya coba, mana yang gelem ngurai ayat ini? Ini disengit napa sengaja. Supaya apa? Supaya ati sampean iki mendewakan makhluk. Sampai ada yang mengatakan gini, kuwi nek gak ngurmati, mujo utawa apa ya, nglayani duriyahnya, kualat. Lah ngoten nggih. Pak, sekalipun itu betul duriyahnya, menurut bahasa tauhid kami haram. Amin. Kalau hati sampean pujaannya kepada makhluk, iku pokal gawe mereka aja supaya dunia sampean dikeruk. Paham ah? Hanya itu sebetulnya itu. Apalagi yang ada kepentingan, duduk duriyah ngaku-ngaku malah nemen niki. Pak, nyuwun sewu, gen duriyah Rasul itu gak seperti itu. Kita lihat bagaimana sifatnya Rasulullah. Sidik fatonah tabligh ama intine, Pak, akhlaknya sempurna. Baik akhlak secara hablum minannas, lebih-lebih hablum minal. Sehingga siapa yang hatinya berbudi luhur mesti ngalah, Pak. Babakan rezeki. Ngalah. Artinya apa? Gini, beliau itu kalau bisa yang melayani, bukan dia yang harus dilayani. Itu Rasulullah. Makanya ghanimah, harta rampasan, setelah habis perang Rasulullah itu mundur. Hadis sahabat disuruh untuk membagi sing roto. Ya Rasulullah itu nek oleh bagian karen-karen gelem. Itu Rasulullah. Enggak. Barang siapa yang tidak menghormati dan melayani duriyahnya kualat, gak dapat syafaat. Mbok nian. Kurang jelas dalam ayat yang mengatakan kul, katakan Muhammad, lillahi iku keduwe Allah apa asy-syafaatu syafaat. Syafaat itu milik Allah. Hidayah milik Allah. Jami'an kelawan sekabehane. Ini langsung Pak Rasulullah disuruh Allah bersabda di dalam Al-Qur'an ini tentang syafaat iku miliknya siapa? Kul lillahi syafa'atu jami'an. Kul, katakan Muhammad, lillahi ku tetap kedue Allah, kemilikan Allah apa asy-syafa'atu utawi syafaat, jami'an kelawan sekabehane, semuanya milik Allah. Nang Kanjeng Nabi ku gawe liwat tok. Ngoten lho asline. Terhadap hamba yang dikehen sami. Ilmu tauhid itu milik tok ngene untuk sampean. Asline sangka Gusti, sing duwe duduk kelason, cuk. Sing milik iku Allah. Makanya ojo sampai jenengan iki salah pujaan. Ati sampean tetep miturut tauhid yang murni. Ini wajjahtu wajhiya. You understand? Wes. Bisa-bisa dadi wong nek Inggris, Pak. Jadi pun dadi meripat wuto alasane sebab syahwat lah, solusinya adalah jenengan kedah selalu berzikir. Itu cara nanti Allah akan membersihkan syahwat di dalam hati. Oke, kita masuk sesi tanya jawab. Barangkali ada yang perlu tanyakan, monggo. Assalamualaikum. Tepangaken, kula namine Pak Sutrisno saking Dayurejo, Prigen. Badhe tanglet, Gus. Niku kados manah niki pun nggadahi manah, lek makhluk niki pun kula kubur lebet-lebet. Terus jenengan kedah nglampahi muraqabah alam mukasyafah. Niku menawi mboten nglampahi niku, mangke lek dibangsulaken teng dinten akhir niku wafat, napa tasik dibalekaken dalam keadaan buta wonten teng akhirat? Pun ngoten mawon, nyuwun penyerahane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsanahu. Az-Zumar 18. Orang yang hatinya sudah mendengar ajaran Rasulullah di jalur tauhid, terus dia beriman. Nek miturut ayat ini, fayattabi'una ahsan. Mereka mesti melakukan. Gak mungkin gak melakukan. Cuman aja cara tandang gawe wong adang durung mateng wis kedisian mati. Durung sampe mangan. Pertanyaannya, apakah nanti akan dikembalikan? Miturut keterangan, orang yang sudah berniat melakukan kebagusan, taubat, itu sudah harapan. Berarti orang itu nanti langsung Allah sendiri pada saat perjalanan di alam barzah. Intine wis gak nganggo makhluk maneh klason, ngono lho. Utawa rasul yang lainnya misalkan, atau tabi'in tabi'in, wis ndak. Pak, enak, Pak, nggih. Langsung enak wis. Sampeyan ya wis gak doyan mangan, wis gak doyan duit, wis gak doyan mobil, karena sudah lepas. Lah, keterangan mereka yang belum, nasinya belum matang akan dimatangkan oleh Allah. Lah, biar gak ngerepotno wong, Pak. Matengno dhisik sadurunge mati. Kados ngeten. Jenengan iki dipanggil Allah kengen menghadap. Des. Pilih pundi, berangkat dhewe, roh dalane mesti tutuk ambek dijemput. Ojo kemanjan. Artinya ngeten. Mboten saged jenengan kalau sudah hati bisa menerima tauhid terus mboten nglakoni, mboten saged. Mesti nglakoni. Sekalipun kholwat iku jenengan ketika saat dalam posisi jasad iku jenengan duduk atau makan, mesti wonten ati iku sing nglebur lagi mang apa pitakoni, atiku wis ngimani yen sak temene makhluk iku gak wujud. Lah, iki lah hasil dari ngelmu dengan laku toh. Sekalipun itu hanya berapa detik. Wis mesti nglakoni, gak kadik gak, Pak. Cuman aja nek menurut sampean iku mang sing dimaksud nglakoni ku ngebleng, ya toh? Mbuh 40 dina 40 wengi ngebleng, wis gak ketemu wong, gak ketemu bojo, gak nyambut gawe, bleng ati langsung terus terwikir. Pak, khalwat iku terjemah adalah yakfur bit wa yu'min billah. Ati ninggalno perkara iman sakliyane Allah kang sejati dalam aspek apa wae. Habis itu nek iki wis ditinggalno, wa yu'min billah, jenengan mesti ketemu iman yang benar. Inilah yang kusebut ketemu Gusti sekalipun satu detik, dan ini bisa terjadi di saat jenengan ini tidak kholwat secara khusus, tapi juga secara umum. Wadhkur isma rabbika bukrata wa asila wa minal laili fasjud lahu fasabbihu lailan tawilan. Al-Insan 25 26. Kanjeng Nabi ngoten. Dikir itu dikawecoki terus, baik siang maupun malam, dalam posisi apapun. Jadi, Pak, jenengan gak usah khawatir nek wis ati sampean iku ana iman, yen sak temene selain Allah iku gak maujud, ya itulah sebetulnya hati ini sudah dalam keadaan baik. Tinggal mempertahankan aja. Faqadistamsaka bil urwatil wuthqa lamfisomalaha. Kalau sudah memegang ini, ya dah, status seperti ini, maka jenengan tinggal memegang taline Allah. Apa? Zikir. Lanjut. Terima kasih, Yai, dari Pandaan. Pertanyaannya masih ada kaitannya dengan pertanyaannya Ustadz yang dari Dayu tadi. Sebetulnya saya sudah bertahun, ada 2 tahun ini kholwat umum, tapi nyatanya kata bahasa Jawa itu gong lewang lewungnya hanya sebentar-sebentar. Cuman saya ngoyo untuk kholwat khos itu juga banyak rintangan di saya duduk di kholwat khos itu tadi. Saya juga ingat ngajinya ya yang beberapa bulan yang lalu, semuanya itu tidak boleh dioyo, si salik itu yang menjalankan adalah Allah sendiri. Tapi mengingat umur saya juga sudah tua, saya kepingin ngoyo untuk daim, Yai. Jadi mohon amalan atau ritual tertentu, apa saya harus mondok untuk istilahnya konsentrasi untuk menuju titik daim tersebut. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Untuk melakukan daim itu bisa dilakukan dimanapun tempat. Boleh di pondok, boleh di rumah bikin godaan sendiri. Tapi yo pamit nang garwane, anake, cek gak salah faham. Wis gak pamit mlebu ning tampar. Akhirnya penyono-penyono niki sing enggak nanti. Bilang sama istri, anak, kalau saya pengen untuk daim sesuai dengan apa yang pernah Rasulullah lakukan di dalam surah Al-Insan 25 26. Tadi saya katakan wadhkur isma rabbika bukrata wa asila. Iki dalil diperbolehkan ati sampean dikir siri. Yaiku dikir sing diucapno ning ati, ismu ismu dat, nama Allah, Allah, Allah. Mboten apa-apa. Tapi Ini tidak akan bisa membedah alam akhirat kecuali jenengan sertakan zikir sirul asrar, yang di dalam sirul asrar ada tiga pintu tahap: su'aul basirah, alam muraqabah, ainul basirah, alam fana, hakul basirah, itu adalah alam makrifat. Akhirnya ketemu nih la ilaha illa ana. Siap-siap hati ini gila pada Allah dan itu wajib. Lebih baik hati gila bercinta kepada Allah daripada syahwatut dunia. Ini menurut pandangan kami loh, Pak, ya. Artinya bukan berarti apa syahwatut dunia, wujud materi itu kita hilangkan. Enggak selamanya begitu. Ini untuk limaslahatihim. Maslahah keluarga. Sebab keluarga ya kegawan jasad, jenengan nggih kegawan jasad, pingin rokokan ya tuku rokok yang nganggo duit. Berarti ya nyambut gawe. Rapopo. Sing penting ati sampean terus zikir. Ketika dikir sambil jasad iki repot, urusan dunia kok angel, ngebleng. Boleh. Itu tadi ya pamito. Kalau di pondok memang sudah kami siapkan tentang hal itu. Jikalau jenengan sir ning omah, monggo sak kersa. Apa wiridnya? Cukup jenengan iki ngikuti apa yang pernah Rasulullah lakukan. Ayat 25 Al-Insan itu dikir sir. Terus ayat 26 wa minal laili fasjud lahu fasabbihhu bukrata wa asila. Iki nek diterjemahno cara sarengat, nek bengi ku ojo turu wae. Jangan tedung blekok. Jangan. Tahajudlah, iki bahasa syariat. Tapi bahasa hakikat yang dimaksud fasjud lahu, tundukno atimu iku menyang hukum-hukum ketetapan Allah. Apa hukum ketetapan Allah? Ani'budullaha wajtanibut taghut. Iki hukum ketetapan Allah. Apa? Arahkan, condongkan hatimu mung dateng Allah wujude, wajtanibut taghut, lan jauhi hatimu dari syahwatut dunia. Fasabbihu, dan bersihkan jikalau itu kemasukan. Bersihkan fasabbihu lailan tawilan, di dalam malam yang panjang. Maksudnya malam bukan malam ngalam iki, Pak. Yang dimaksud malam itu gelap, yang dimaksud gelap adalah sepining ati sangka dene perkara sakliyane Allah. Kaya dene lawa niku lho. Lawa niku wis apa nek metu kok bengi. Nek awan deladap-deladap karena kena cahaya. Artine nek ati iki wis sepi perkara sakliyane Allah, maka hati iku dadi padang nyawang Allah. Tapi dadi peteng nyawang sakliyane Gusti gak ono. Makane lawan nek dalu medal agak ketatap-tatap. Semakin gelap gak ono cahaya, semakin terang. Lah kalau kita deladap, makane ayo dadi lo kaesok lawa ya codot ngene. Sami. Lah wirite cukup dikir sir dengan sirul asror di tahapan muraqabah su'aul basirah. Su'aul basirah, jenengan harus merasakan kehadiran selalu wujudnya Allah hidup itu dalam setiap napas. Nanti jenengan akan ditarik Allah sendiri di alam fana ainul basirah, nyata wujudnya Allah. Langsung saat itulah jenengan gendeng. Tak jamin gila sampean. Ati sampean iku gila nang Allah. Persis kayak dene wong turu. Dituki wedang ya ora bakal dicandak wong turu. Jadi sudah Allah lupakan hati terkait perkara opo sakliyane Allah, karena sudah dihanguskan Allah perkara sakliyane Allah. Akhirnya yang berlaku wujud sejati hakul basirah. Allah, yaitulah makrifat. Mekaten. Sampai berapa hari sak sekeco panjenengan. Sak sekecone. Ingat, ngoyo kaya apa ning berupaya duduk ngoyo sampean. Sebab nek iki sik kita akui kita yang ngoyo, iku sik nafsu. Ngoten lho. Makanya saya katakan ngalir ae, gak abot-abot ngoten. Supaya gak gampang ngaku. Kalau ada semangat himmah besar, kuat, tetep no iku kabeh himmah Gusti Allah. Mboten napa-napa nek ngoten, nggih. Tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaannya, Gus, ketika si salik sudah tidak bisa membedakan antara baik dan jelek, artinya baik jelek itu sama. Apakah itu yang namanya fana atau ma'rifatul ya namanya fana dzikri? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, benar. Salik sudah tidak ada perbedaan antara khairi wasari. Khairi wasari itu sudah nggak berlaku. Artinya nggak ada. Dikatakan fana udzikri atau dia itu ono makrifat, maka perkara aran luru tadi, elek apik iku nggak ada. Paham maksudnya? Ngeten lho. Apa sing dianggap wong elek dan apa sing dianggap wong apik bagi si salik gak berlaku. Apik gak diwastani apik, elek gak diwastani elek. Karena elek apik iku sik tarapan makhluk. Yang kedua, mengapa kok gak ada perbedaan, artinya gak ada sebutan? Karena makhluk kan wis gak ono. Bagaimana akan muncul? Yang muncul itu adalah jais, wenange Gusti Allah. Cakap dipaham nggih? Jenengan kali kula sing dereng wonten mriku, ya wis. Jarene ngelmu apik elek Gusti Allah kok. Ayo kabeh nang elek. Lho iku lak boleh kok akalmu dhewe. Ya toh. Nyun sewu, Pak, iki gak iso direkayasa, Pak. Hilangnya nggak bisa direkayasa. Sing menghilangkan bukan kita, nanging Gusti Allah. Ingat, ada fasal yang menerangkan tentang masalah ikhtiar, usaha, doa itu nggak ada sangkut pautnya dengan peparingi Allah. Kita minta apa kepada Allah, lah itu dikasihkan Allah. Misalkan ya, lah peparingi Allah, anugerah Allah ikut didukno, itu enggak sebab teko donga, ikhtiar sampai enggak. Kok iso? Gini, apa sing diparingke Allah iku sebelum zaman azali wis kecatet. Donga sampean kali iku metune perkara anyar. Lah iki peparing perkara lawas. Apa mungkin perkara anyar tekone sebabe tekone perkara lawas? Ora iso. Justru sebaliknya, perkara lawas lah sing dadekno sebabe tekane perkara. Wis, logikane ngene. Apa mungkin anane anak sebabe tekone bapak? Niki kuwalik. Mestine anane bapak iku sebab tekone sebab tekone bapak luwih dhisik katimbang anak. Niki diwalik kita. Untung aku ikhtiar usaha wirid ngene-ngene, donga nang Allah, akhir dijabahi. Nyuwun sewu, taraf kita di kelas syariat memang gitu. Akhirnya kita akan ngendel-ngendelno iktimad, ngendel-ngendelno laku kita, ngendel-ngendelno dungone, ngendel-ngendelno ikhtiari, tapi lali yen sak temene kabeh iku mau wis kecatet dening Gusti. Padha mbek ngene, sampai ndelok gedang bioskop, Pak, ning layar iku gambar metu nang layar iku perkara anyar. Apa mungkin iki sok ndadekno sebabe kelis ning proyektor ana? Mboten. Justru anane kelis ning proyektor akhirnya dadi sebab muncul gambar di layar. Berhubung kita melihat yang layar, lali ambek kelis. Dan gambar apa yang ada di layar itu gak meleset sak rambut pun dengan kelis yang ada di proyektor. Kelis niku film ya, namine biyen niku kelis, Pak, kula nek ngarani. Iki gambar wong mangan, pas muncul ya wong gak mungkin gambar mangan kuno gendaan. Oh, mboten enten. Tahun 80 kula niki seneng nonton filmnya Rhoma, Pak. Satria Bergitar. Wah, sawenane sampak digondol ning pondok kula. Saking senenge. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Ternyata tak delok iku tak ngen-ngen. Gambar layar iki tak urus. Tekon ndi ya? Akhirnya kula turut sinar wau, Pak. Akhirnya kula noleh ning mburi. Loh, lah iku ana cendela cilik. Ternyata cendela cilik iku lensa. Sumbere metune cahaya kula padosi tekan ndi iki? Sret. Mlebu nang ngene proyektor. Asline kok ndi? Eh, teko genset. Nek gensete mati, gak ono gambare ning layar. Nggih mboten? Oh, iki maksudnya apa? Dibuka di dalam surat An-Nur ayat 35. Ikilah proses perjalanan kita manakala kita ingin wa inna ilaihi rajiun. Nek wong Jawa, nek jenengan pengen estu-estu ngetrapno la haula wala quwata illa billah utawa innalillahi wa inna ilaihi rajiun, yaiku sangkan paraning dumadi, jenengan harus ada tindakan manunggaling kawula Gusti. Nek cara bahasa Quran, bertauhidlah, kholwatlah, meditasilah, baru sok mendekat dan ketemu Gusti. Ah, ngaten lho, bukan sing dimaksud ketemu manunggal iku si makhluk roh iku sok ketemu zate Allah, mboten. Fana sak liyane Allah, nyatane Allah mekaten. Jadi si salik ketika sudah Allah tarik ning fana dzikri, maka benar nggak bisa membedakan mana apik mana elek ing mungguh wong umum. Karena dheweke wis difanakno dugi mriku. Mekaten nggih.